Ya, Dek. Selamat makan ya, Dek ya. Panganane kaya wedhus. Panganane kaya wedhus, Bang Turi, jangan korot ya. Langsung makan. Seneng aku. Bang Turi. Seneng. Apa ayam lodo, mantap. Makasih Mbak Yuku cantik. Ya, silahkan makan. Silahkan makan. Dek, ya. Piye masakane Mbak Yu pedes? Enak, Dek. Mantap. Enak. Ayo, Dek. Masakane, Dek. Ayo makan. Makan yuk, bareng-bareng. Yuk. Mantap. Nanti ambil lagi loh ya, Dek. Ambil lagi. Ya, adikku seneng banget nih. Aku sik tas sarapan tuh. Sik tas sarapan aku. Lah ngenteni jenengan ora rawuh-rawuh. Emang tak bel. Mbak Sih. Itu masakane Mbak Sih, Mbak Wati. Ayo makan di sini. Ayo. Mbak Nila, ayo. Bang Turi, Mbak Turi. Ayo Mbak Sih, kumpul-kumpul, Mbak. Endu tralala. Ayo. Tanduk malih lho, Dek. Ya. Selah.